klik banget. Chemistry ya. Kuwi kok mbok Maya golek ndi yo gak bakal nemokne. Wong jodone wis genah koret. Wis jelas. Wis ya. Jadi pesan untuk Maya no. Maya. Pesan untuk Maya, sejauh apapun kamu mencari cinta sejati. Sepertinya cintamu tetap di Kenongorjo. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel Dodian Kucing. Mau melihat wajah-wajah ceria ketika tanggal 22? Tara, alhamdulillah. Saiki selalu ceria karena tanggal 22. Ceria enggak? Ceria. Pol ya. Pol. Saya jadi naik konten selama 1 bulan, terus akhirnya gajian ya. Alhamdulillah rutin sabulan ya. Aku malah gak rutin wan. Cara wong edokno aku wis ekspos menopos wan. Mulai kadang mens normal. Tapi gajian bulan Iki alhamdulillah gajian toh setelah 2 bulan akumulasi toh wan. Berarti bulan kemarin kan bulan iki. Yo. Ya alhamdulillah dinikmati syukuri pas wayahe balekno buan ning gone Andi. Apa ki? Enek pira ta, Bu? Ini Andi pira? Lala sebut nominal ya. Pokok pira? Oke. Oke, ora apa-apa semayani sik kok. Masa Andi tak semayani? Ora orang eneng kok. Ndi tak semayani dadi nang piye Pak Ben cocok gak nang amplop ditulisi kene. Ndi 10 iki go enek apa-apa ngono ae. Iya ora apa. Engko nek wis enek lagi tak anu ngono Pak Ben ya. Iya ora yo. Kayanan ya. YouTuber kaya ngono. Ngomongan to, Cek. Rene enek genah ya. Mangan barang seger bro, bumil terus mau. Guys ngerti tanggal hari kok paling jam 10. Jam 10, jam 11 sudah ya. Nah, tapi harus-harusnya nak karena ATM. Napa? Nanti males ngono. Kita jebut dhewe ra melok wae. Napa nek dek nang ATM nyapa males ah? Padune mah dhewe jijik. Ora, bukane kok ngono. Asline ya lali pine alasane iki lali pine. Ngono ya iki. Soale aku nek mau bayaran tak store wis kabeh iki. Aku gak tau kok 50 tak. Lah kowe ora nyapa-nyapa kok. Wong ngopi ora tau. Enggak tahu. Nang warung ora tau, ngerokok ora tau, dolan ora tau lho. Wong kehidupane lurus lho iki jane. Saiki tapi. Nek saiki aku nek mbiyen ka jek go nek kowe kae lah lurus. Nek mbiyen nek TK uji anggere bar gajian mesti neng tuku klambi, ngajak tuku klambi tuku apa. Tapi iki pengen tuku. Ternyata aku lagi merasakan uji mbiyen anggere uji tuku tak jak tuku-tuku wong kok tuku sandal tak sitok tok. Soalnya demi keluarga dia aja. Ngempet demi. Saiki kowe ngerasakan ya? Merasakan. Makanya kan pernikahan itu apa ya cara anu. Aku makanya tak kayak judul nih, selamat menikmati kehidupan pria dewasa sesungguhnya. Ya, mungkin kayak Darpong bar rabi ya wis ora kaya biyen kok. Ya sekedare metu paling. Coba mungkin nih ya apa jenenge enek rezeki luweh. Tidak sebebas dulu. Yo. Teratur taruh bas-bas. Brol ngono dhek tetap akhirnya mikir. Memang harus seperti itu. Berubah. Mulai jam berapa ngiring-ngiring? Aku panggah keri dhewe wae. Aku teko omah bar magrib kok. Mbok yo trayo nek cucuk lampah yo trayo mulai yo begini. Aku ora cucuk lampah, aku ora cucuk lampah to ning Mbah Pir. Aku nek pacai. Enggak. Kayak neng. Enggak ngono Pak Pir. Kabeh dhek iki teko omah jam arep magrib. Sing rombongane bis iki arep magrib teko omah. Lah terus mundur Pak Pir. Jam 2. Apa ditamune manten? Tamune nganten. Gek udan daweres. Pas temane terus. Yo gak wis rada tengah-tengah wis ora arep wacanan Quran kae. Udan deres. Angin. Masa sih? Jadi wayahe apa kae? Waca Quran yo lagi awet to. Terus mlabu ka Klono Sewandonar joget marani nganten kae. Udan deres. Ngenteni terang. Berarti dan nyapa kok mundur 1 jam? Lah wong ijabe dhek iki jam 12 kelas berapa lho ijabe. Jadi jam 11. Jam 10 pertama. Terus jam 10 mundur ya ngono sini. Nyapa? Jadi isuk iki wis teko jari naipe. Lah tapi kan memang semayanane jam 10-an. Oh, mangkene dulu ngomong siap. Ya urung siap anggi jek didandani, ditinggal sik. Oh, ditinggal ngisapne liyane paling. Lah pindah ping 5 bubu naipe. Naipe kuwi. Terakhir wi Andi wi.
Akhir jam 12 kurang lagi jam. Pokoke wis bar dhuwur, wis baradan dhuwur. Wong saksine golongane Yuli lek Nur digoleki ning langgar kok kon parane kendang cepet. Temune jam akan jam 2. Jam 2, jam. Teko mah bodho magrib kabeh ya? Iya, sar magrib ya. Suwi ya Pak Ben, acarane mes sampai setengah 5. Lah dalangan berang? Iya. Oh, yang dalangan yang suwi. Dalangan suwi. Sampai magrib. Deingi anu, koret sembab nontonnya kalau. Nyapa? Nangis. Terhura. Pengen ke ora terhura. Oh, pengen. Lah ngono kaya malah ngeyel malah foto karo mayane. Kowe ngerti nak ceritane behind the scene malah kekelan we. Piye? Behind the scene. Teko kono foto karo koret barang. Saking pengene foto. Foto ya. Ditinggal bis lho sampean Dek. Diceluk cacawi dhek gayane gak gatek. Klelo kelambane ben budal. Mlaku dulu. Wis ditinggal ya aku saking pengene kuwi arep foto karo gawe. Anu to, Maya numpak motor. Oh, gawe piti. Terus matengane nganten, terus gawe piti. Sing keri-keri iki ya wis engko bareng aku cukup ngandi gak mulai akan ngono to. Ngono bareng aku. Lah wis wayahe apa iki kan udan neh to. Dan neh. Wayahe tak kandhani wan. Takon moro nang gone foto gone Andi. Fotone Andi ono lho, tak omongi ngono. Lah kok sik dusal-dusal. Kan sik ngantri kanca-kancane to. Ora ndang budal-budal. Wis anu sik wis foto burung. Lah Kang Di iki wis bar foto, golongane Kang Di ngawe mlebu mulai ta maksude. Lah korete malah jek ngaumon tane tak pewarani nek aku wis kadung tok kantor desa wis kudaran to. Balik nek korete ndang mulai-mulai piye to. Sing ngenteni Maya wae. Kok jek nguwek kambek ya, kambek Maya kambek anu gawe piti wi. Di video wi kambek. Oh, dihapus. Statusnya dihapus kemarin kan foto berdua karo Maya sing adoh kuwi Maya rada rene korek rada rene. Iya. Terus dihapus. Terus gawe pitine seketoke sing nyuting anu. Sopi, tapi gong dirilis ketoke gara-gara tak celuk ya. Wih, mulai ora. Gak mulai numpak bis aku. Dinteni kok malah ra metu-metu aku lho. Mumpung petuk koke. Ketoke apa ngono ya, Wan ya? Rosokan ya. Jane yo nek ya muga-muga nek bar delok dadi manten, bar delok mantenan Maya karo Skoret berjodoh amin ya Allah. Lah sapa ngerti to yo. Basri kan guyu ke lho. Basri kan sedan lho. Berjodoh lah Pak. Muga-muga kowe. Iya Pak Pir guyu lho. Berarti kan gak yakin. Ya ora apa-apa to. Sesepuh lho wae lho. Pak iso. Wong tuane Koret wis main wis. Ya seneng ki seneng lan sapa to gak seneng. Iya. Oh ya Mak Yu apa ya seneng. Wis pengen piye muga-muga nyalon iki berjodoh. Bintang sing usul api. Lah nusul ning ndi to wong Andi ora lunga kok. Ke jenjang pernikahan. Muga-muga biasane nek wis wong itu caido karo lanang. Wae grawet kebang to ora? Gak cuma dhek iki nguncal-nguncal kursi dhek. Kowe piye? Ugal-ugalan badoke tibakno nek wong rodok bieng-bieng iki. Bakso teko to, Wan. Bakso teko lho, 3 mangkok, Wan. Bakso kuwi. Terus jopo diduk kabeh kan anu kabeh pelajane kan ngono ta. Jopo 3 ngono. Lah kok dilutin mangan to. Mangan ki aku ngerti ki engko mesti ugal-ugalan ngono kae. Tak kei sitok ya to. Kadung kan jek enek sego nang jero termos tak angkat nang cedhake koret. Ki entek to, njupuk pire sitoke ya? Koret iki. Koret barengane sampean to, Mas? Lah iki barengane kita. Koret barengane Mas e. Saumuran. Iya. Lah sampean Saumuran. Ya wis to. Ya Wis. nek koret iki pikirane malah kasar. Mangane koret pikirane berat. Batur wis bodho rabi, wis bedar dana, aku kok Nah, mak gurune iki selalu ngono rene to mak gurune. Kadang lho. Soale ning tak delok saka fotone. Alah, ya tak mulai to. Enggak tenan tak delok saka Combronge kula geting aku. Combronge kula sa. Tak delok saka fotone kan Koret karo Maya foto aurane manten cah lurus. Weh, tenan. Ketos banget. Kowe ndras statusku gak? Apa? Status WA. Kan tak omong calon mantan selanjutnya kan tak foto Maya to. Ngono. Jadi dia ini foto wong loro ketara banget ketara ya. Nek sing wong duwe ilmu indra keenam ketara banget. Jadi
Koret iki aurane manten lanang ketara banget. Ngesek. Ketok mencorot. Mencorot ya. Mencorot Maya, mencorot aku yakin. Yakin. Mencorot tak sopo. Yakin. Insyaallah Koret karo Maya iki jodoh. Amin ya Allah. Nek masalah ora jodoh donya ya jodoh nek. Jodoh wis tak jodoh aku yakin jodoh. Jodoh nek wong gak percaya aku bareng nglumpukne 30 wong tak kon ngamini. Ben Maya karo Koret. Gak tak kon ngamini ben amrai Maya karo Koret iki berjodoh. Ngono lho. Lah nek sing jodoh ning Gusti Allah terus arep piye? Tapi jodoh iki macam-macam lho, anane sing jodoh tidak bersama di pelaminan ya. Gak insyaallah cah loro iki jodoh bersama di pelaminan, di pelaminan. Di pelaminan. Lha kok ya pakai kok ngono kuwi nyapa lho. Bener disului. Ya. Bisa. Nek ora nek disului. Gak sadar ya. Lah sulai ora yakin aku karena yakin. Ora ya. Kok ya pakai dadi promotor iki piye to Wong iki Pak Wir? Lah terus ya berjodoh yakin soalnya aurane ketara banget. Jadi combrong iki. Maya itu ada aura sama Koret koyo nyantol ngono sih. Klik banget lho. Chemistry ya. Kuwi kok mbok Maya golek yo gak bakal nemokne. Wong jodone wis genah Koret. Wis jelas ya. Jadi pesan untuk Maya nek no. Maya. Pesan untuk Maya, sejauh apapun kamu mencari cinta sejati. Sepertinya cintamu tetap di Kenongorjo. Wis to gak mungkin. Sepertinya cintamu tetap nang Koret. Tetap nang Mas Iwan. Suatu saat Mas Iwan lah yang akan mendampingi dirimu ke pelaminan. Amin. Tenan. Mas Iwan piye to? Mas Iwan. Mas Iwan jane. Iwan jenenge kan Iwan. Oh iya. Iwan Koret. Kawin iki akan disuluk nek. Iki sewilik sarane Iwan. Ngono ae to, ya. Pokoke tak nek konten iki rame aku bakal nglumpukne 30 wong takon ngamini. Selamatan ya. Selamatan takon ngamini. Jajan pasar. Maya iki ya kudu digaden lah. Dawil kudu. Yo kuwi kudu nonton disuwur di saiki Pak Mir. Kok tak golekno tukang suwuk saiki. Ya. Korek tak omongane. Iki sementara tukang suwuk enek. Banter mesti sesuai keinginanmu. Sapa? Amal ban. Kok iso melaman bal. Amal ka amal itu. Malah Malah nek suwuk entek jero pegat. Lah saiki lho ya timbang Maya golek rono rene sing urung pasti golek sing sapa. Lah Maya yo ora golek Iwan. Oh gak ngene istilah. Akeh sing mau nyedaki ketahe malahan wan. Wong sing nyedaki wis durung tentu wong sing seneng lho calon lanang. Iso nafsu. Terus iso nafsu durung cinta sejati. Cintane sejati Maya ya kuwi tak delok. Akhirnya ya Mas Koret. Oh lho. Lah nek wong wedok ya wajar akeh sing cah lanang nyedaki karena penasaran. Pengen merasakan. Piye iki? Soto. Ndah neo. Nah, ngono. Jenenge wong kaya ngono. Jenenge wong lanang iki pikirane padha kabeh. Karepe ya seneng tapi arep anu ki gengsi. Ora anu. Oh, ngono. Mungkin jenenge wong lanang iki padha wae. Dikut pasti akeh nyedaki ya karena itu. Teman-teman. Ingat yo, pasangan yang baik itu menjaga bukan merusak. Nah, nek wis ora rasane. Melayu. Melayu Wes dulur, terima kasih lur. Terus dukung semua YouTuber Kenongorjo, jangan lupa untuk subscribe, like, komen, dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.